kaget aku rek. Melik-melik kembangi terong, aku eling wiwi tak jak nang omah kosong. Bangke ade tak grabak, tak ngeses-ngeses sampe njiwiti bokong. Tak kira merangsang, tiba roke dileboni orang-orang. Pancen wong cinta gak ono tokone. Ngombe jamu gelas bocor, jajar wong lemu, tembok kudu ambrol. Sidoarjo urutan paling anduh. Sektor porong tergolong tanah sing sopor. Saiki lompok total kenek semburan sebagian warga wis ninggal no tanah leluhur, ono sing ngungsi turu pasar ambek se aduh saking dasate barek luapan lumpur akhire kelangan pemukiman omae enak o sing nisor dulur gak koyok sing dukur masih kerjone gak tepak pokok pinter ngatur nek ana kanca rada soge iku sing dirangkul bareng kancane kenek kasus dadak ditinggal kabur. Mergo urip ana donya rek tak ibaratno wong nandur sapa sing utang bakale anyar mulane urip sepisan aja sampi ngawur supaya awet seger waras lan panjang. Sifat serakah dolor iku sipate manungsa mergo sing ditoleki bondo lan donya nek wis rumangsa enak lali sanak lali kanca mulane aja sampe duwe sifat mentolo.
Mulane ana cerita dulur Petruk dadi ratu senengane gentong umos lan adu adu nek ana kancane kait enak mesti diganggu bareng saiki ketok ngelombro koyok gombal gak paham. Gak pandang bupati nek digendingi julan juli mesti kudu joget. Good morning, selamat pagi. Jangan ditinggal ibu don forget. Di SMS cewek pusing teko Itali dikirimi tulisan isine I won't have to see mergo pian dhe'e tau janji nek ono waktu aku pasti disambangi tak papak nang bandara landing teko Merpati mudun aku dirangkul terus aku diemiki nek cintaku tambah meningkat lungguhne tak pangku bokong setengah tak angkat aku dielus-elus koyo imanku gak kuat bapak ni Saiful berontak sampai selerekan kumbletak turu sak kamar didadati bantal guling turune terlentang katik dastere dicincing aku merangsang sampi kudu gak eling sikilku mancar mejo sampi mecah no piring cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarah ingkang seke balik ke pedak ke peduk ya kan yang kebacut alah apa sih bos aku ngolak ya mamui sampai kesasar-sasar lu kan gak roh matu ta ya roh bien kan tak kandani iya aku aja ilingi-ilingi kangen ambek awakmu iya rek oh gak tak golei oh ya tolak ono ta ya mangkani saking kangenku iya aku ngolak ya awakmu berangkat teko mamangnya jam 5 oh jam 5 saking setiane rek saking setiane dodono kan iku menunjukkan rasa solidaritas lah ya apa setia kawan ambek konco ya iya pasti pedas seduluran entah apa gak ngono ayo diraket no bos lah iya kaya petik kate anggrem aku nang omamu budal jam 5 iya aku jam 5 budal teko omah medowo berang kok medowo sih omamu bos omaku lah medowo sih won sepanjang sepanjangnya bahasa Indonesia cara Jawa ini medowo wong desa di Jawa ini lho wis aja dipikir nemen-nemen ya bingung rek teko omah medowo macetku langsung nang omamu terus nang Mojokerto iya keadaan macet rek macet rek aku wat kerian dia masuk angin nak kerian itu kulone medowo makulah kerian apa pasar ini iku kerian goblok kerian kok kerian kerian tak kerian kerian ya wis pokoknya aja dipikir nemen-nemen
pakrian bana. Lah aku kono kate langsung nang Mojokerto gak enak sih. Iya. Gak pamitan sing omah. Iya, aku saiki pindah nang gone Balungan nah. Balungan iku ndi? Lah ana pabrike gula iku lak omahku saiki. Pindah rono aku wae. Iku Tulangan. Tulangan iki bahasa Indonesia, acara Jawane Balungan. Ya, kok gak kena dijawakno, Bos, kon iki. Wis pokoke aja dipikir nemen-nemen. Aku lanjut teko mamu. Iya. Bareng teko mamu anjene awak apes. Ya oprek. Tak delok bojomu mbuka lawangmu gak ono. Eh kualik rek. Oh kualik. Aku teko mamu. Iya. Lanjut lawang tak tok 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 tok. Tak delok bojomu mbuka lawangmu gak ono. Aku ter. Tak remet lambemu pisan kan kok. Lah piye, Won? Lah apa bojoku buka iku? Anjene ya aku teko kene ku ya bojomu ki bukaan lawangmu gak ono. Iku jenenge kliru, Bos. Kliru ambek sapa? Ambek wek nyaimu. Ala apa nyaimu? Sing bener iki gak ngono. Sing bener ya apa? Won, aku nang omahmu, Won. Iya. Tak delok nduk kono lawangmu buka bojomu gak ono. Lah ya aku malah ngomong ngono. Wong kon gak i. Ngomong apa? Bojomu buka lawangmu gak ono. Aku mah ngomong ngono. Ya iya. Wis aja dipikir nemen-nemen. Aku rono. Iya. Bareng awakmu gak ono. Tak goleki ngalor ngidul. Aku nang ndi, Mang? Yo, parek iki rek. Arek iki mun tambah kopior arek iki kakak. Kopior kandhani temenan aku, Won. Aku nang omahmu gak kepethuk awakmu. Iya. Lah yo aku nang ndi le? Yo yo apa sih rek? Omongmu iku keliru gak ngono, Bos. Keliru ambek sapa sih, Won? Sing bener ngene lho. Le, Bos. Aku mang nang omahmu. Iya. Kon gak ono lah kon nang ndi? Aku nang omahmu. Aku nang omahmu gak kepethuk kon. Aku nang ndi? Omongmu iku keliru deng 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 lho. Pojok kene temenan, Won. Aku nang omahmu, Bos. Iya. Kon gak ono. Lah kon nang ndi? Aku nang omahmu. Kandhane, aku nang omahmu malahan lawange iku mang ilang. Buka bojomu gak ono. Iya. Lah iya aku nang ndi? Sik bener gak ngono, Bos, lho. Lah sing bener yo apa, Cek? Aku nang omahmu, Bos. Lawangmu buka. Iya. Kon gak ono. Lah kon nang ndi? Aku nang omahmu. Tak jejek sik loro ngeblak kon kok. Aku nang omahmu anjene. Iya. Tak kepethuk kon saking ono perlune penting, Won. Iya, Bos. Aja eling-eling aku golek anggota ngono kon gak tak parani. Kan ngedekno ludruk kan. Lho apa nek ludruk? Enggak. Iki lah ono acara CHGB iki ulang tahun nak. Oh per CHGB kira. Oh kan nutut kan bisa jadi pikir nemen-nemen pokoknya rumah notok. Lah iku sih di shooting candis teko daerah ngimbang. Iya. Iku golek anggota. Walah. Iku golek penyanyi barang. Waduh. Penyanyi lanang wis akeh. Akeh. Kari sing bidurin durung ono. Kok sing bidurin sih, Bos? Penyanyi wedok lho, Won. Iku tutup bidurin goblok. Lah apa iku? Iku meneng begodok. Begodok bidurin kok. Biduan. Heh? Biduan. Biduan ta bidurin? Biduan. Oh ya wis, pokoke aja dipikir. Pikir nemen-nemen ngono ae. Aja dipikir nemen-nemen. Golek biduan. Iya. Mangkane penyanyi-nyanyi sing enak-enak. Waduh, dadi nek iso nyanyi enak mesti masuk ngono, Bos. Masuk. Waduh, direkam kene dadi kaset. Kaset sih, Bos. Lah apa? Kaset. K K K dan set. Set. Kaset. Kaset. K K set. Set. Kaset. Kaset. Itu apa? K K set. Set. Kaset. Kaset. Nah. Ojo. Direbono kaset iku. Direkam. Direkam. Waduh. Wis kon iso menyanyi. Ya iso tak cacake. Eh. Iya. Kayak no koplo cak. Lah iki kene. Kok aku kok kena lho. Taban lho. Iya. Embek koplo. Koplo koplo kok. Padane bojomu ae koplo. Pertama saya ke Pinarian. Ya, rasa cocok,
cocok. Sik rada bos. Iya, aja kuwatir kok tak daftarno temen. Iya ya. Trino, suarane enak yo gak gelem becak. Becak apa ana urusan apa mek suarane? Lho, kan kena kanggo hiburan ah. Oh iya. Boplo. Ku bertamasya ke binarian, pulang-pulang kau berpadan dua. Meski tanpa izin orang tua, sayang aku rela abang bawa pulang. Udah setahun, rasanya setahun. Iya. Si abang mulai berlagak pikun. Abang gak pernah pulang ke rumah, sayang ke Cantol Rondo di Pulau Gebang. Lai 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 lai. Bob. Ojo ane ke Cantol Rondo barang. Lo gak ya? Lagune koplo wis bener nek lagu sing ana lae-lae ku wong loro. Wala. Aja ijen. Sing lagu jene jeneng sing anyar-anyar. Kaya sing anyar. Semeses. Semeses. SPMPS. Ah, SMS. SMS. Ayo SMS singkatan. Oh, lah perpanjangan ya. Yo sebelahe Mojosari. SMS. Lah kok Mojosari? S iku sebelahe M iku maca S iku sari sebelahe maca sari ngono lho. SMS itu gak sebelahe maca sari itu termasuk awakmu SMS. Lah apa? Saiki malih senting. Masih senting tapi disebut SMS. Gak SMS maca sari sebelahe moro seneng. Lagu SMS. Oh iya. Komentarno. Ngene penyanyi kudu diumumno. Nah, hadirin yang berbahaya. Berbahaya kon kena bulu burung ah. Seneng iki lho, Bos. Lah apa berbahaya? Berbahagia. Wow. Hadirin yang berbahagia. Hadirin dan hadirat, Ibu Eririn kata emelorot. Apa sih, Bos? Ajar dewe. Bisa, Pak. Tes. Testing, testing. Kates-kates melok penting. Duh. Lah apa nang kates-kates iki? Ngetes suarane. Testil, testil. Apa nek testil, Pak? Hadirin dan hadirat. Wanasirin katok mlorot. Tambah nemen kon palawet iki lanang. Hadirin sekalian, tidak ubahnya seperti soneta grup ada Bung Haji Roma Irama. Kalau dari Avita di sana ada MC Bung Imron Sadewo. Kalau di Palapa ada Bung Bram Sakti dan inilah Bung Brambang Sakitan. Sakitan ini mari dihukum. Wis gadean. Inilah penyanyi yang sudah tercemar. Tercemar. Terkenal. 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 Langsung jenenge. Bambang Eddy Boy Trubaus. Boy Trubaus. Dan akan mempers lagunya. Lagunya kan. Lagunya kan. Melayukan. Melantunkan. Melantunkan lagu. Melayu. Dandut. Ah. SMS Monro. Hadirin sekalian, sudah berkumandang di atas langit Majapahit khususnya. Ada suara Dennis Arista dengan mengumandangkan lagu SMS. Dan ini tidak mau ketinggalan adalah Bambang Eddy Boy Trubus. Trubusnya sih mantap. Oh, Bambang Eddy Boy Trubus. Tidak mau ketinggalan, inilah Bambang Eddy Boy Trubus. Trubus. Penyanyi ini ketika planet, tadi kata tangan, planet. Inilah Bambang Eddy Boy Trubus akan melantunkan lagu
SME. Koplo. Ojek. Makan nasi kalau malam mimi susu, susu susu sapi enak ya sekali, susu susu mami rasanya cebang. Semeses siapa gerangan, bang bang tut di mana rumahnya. Po ami ami belalang kuku kuku, esok makan nasi kalau malam mimi cucu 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 cucu. Aku kan beci. Kok beci? Aku tidak ada penyanyi situ kok. Kayak ini kilo. Lakon beci ciliae. Kenapa kan luas ke penonton itu? Anggaplah tidak ada apa-apa. Maaf, ada gangguan ramalan cuaca. Bentukku. Lagu yang kedua adalah lagu Sahara. Sahara, sayangku. Kado cili kecilian, kado gede kegeden. Paling enak, gak ya pere, ada Sahara kak katoan itu lho. Lah, kadene menyanyi kan. Seni ana cuwuh wadahe mawa rabi cilik pegel ngenteni enak rabi kebo pipine ombo ro nyanyi kalah katakan padanya aku rindu ro. Celana biru gak tau dikumbah, joko toples digawe kobokan, rabi ayu kakean polah, enak rabi bedes gak tau kotangan. Burung nyanyikanlah, katakan padanya. Ono suket gak sembarang suket, ono suket suket teki, iki selamat gak sembarang selamat, selamat anak ibu pati. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya. Ono melon tutup sembarang melon, melon mono ono tengah sawah. Iki liwon tutup sembarang liwon, liwon biyen anak Pak Lura. Katakan padanya
No kerdus bukan sembarang kerdus, tapi kerdus dari Solo. Ini terobos bukan sembarang terobos, tapi terobos kaya kendruwo. Oh burung kerdus bukan sembarang kerdus, tapi kerdus dari pati. Ini terobos bukan sembarang terobos, tapi terobos jange mati. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, kerdus bukan sembarang kerdus, tapi kerdus dari gedek. Ini terobos bukan sembarang terobos, arek loro katene mate. Kak menyanyi ambek kon. Kakean kerdus niku. Apa wong wayah kowe nenan kon ngan katene mati bareng. Wis gak ngomong ambek kon tambah kesel kabeh. Aku jane asline mono kate pijet. Nang timung, nang pijeturat iku. Oh pijeturat. Aku semoyo ambek lho. Akeh sing nang ngene iki. Tapi gak kaya langganan, aku semoyo ambek kentut. Oh wis dhewe langganan. Kentut tak kongkon goleki buruan. Ngomong-ngomong dhewe wong wis tak jarene kon malah guyon kok kene. Oh wis kon jarene. Lah kon ngomong jarene jam 08.30. Lah wis tak 08 jam 08.30 sih. Jam pira kon? Jam akeh-akeh jam 03.30. Wae. Wong e wis tak jarene, wong e wis gelem pompong sempat iki. Ditekano gelem ah. Lho gelem tak jarene, kon malah guyon kene. Iki lho sing marahi. Aku gatekno rong-rong iku lho dodokno. Arek kaya bedindang ngopo. Wong e wis tak jarene, wis pijetno kene. Kene gelem. Iya gak apa-apa. Ndek anu met, Wan. Tolong jupukno bayang iku. Bayang kono Mas. Iya nyilih. Gak apa-apa pijetno. Gak apa-apa. Iya. Iki nok gredhe kok. Iya. Nyilih bakul. Bayangnya bakal ujian ambean awak dewe yo balak-balik bikin kone alun-alun yo gak masalah sih. Gak masalah, yang penting kan bayar. Wong iki kan luk pos sih. Iya. Luk pos sih wong akeh. Yang penting kan gak mengganggu. Gak masalah. Bayang saya mati ya. Eh nyilih bakal anu bayangnya bakal rujak. Gak apa-apa kok tak sewanane. Eh bos ojo lali yo. Kon ku aku kei komisi nih. Beres. Aku ambek kanca maca tawe manan sik kono dhewe aku nek kei kanca 1000 2000 ya tak anggap 3000. 2000 kok 3000. Wis turu kene burung. Gak burung-burungan aku gak duwe burung. Wong kon kok gak tekno slamet gak tekno liwon kon. Ya wis. Wis nek kene tak celuke wae. Ya. Turu. Ngene lho. Kok kanca gak koyok kentut kon kakean ngomong kurang berdaya. Turu aku lho. Turu gak turu kan ngurus aku. Kelambine kaya kelambine ruwae. Anyar-anyar dian wae ruwae pen. Anjene. Wah, masalah. Cek nggone alun-alun apa wanas. Selamat aku mang gak dipangan bajul rek. Karo wae. Karena ada baju lu gini baju lu gelu tambah iwa teri mau coba teri ada ngono deh wangnya tak jeluk aduh mari pijet ke Australia ya kok so kalau aku manggil nih kalau aku ketemanku jam-jaman itu wangnya aku lu harus ngetari ketemang lah yandi aku tak gawar ini yandi lah ngono lah lu
wong e gak ono ngono kaya jarene nekano. Enak-enak semayan wong e wis teko kene. Kon saiki mari wong e ablas. Aku dijamon slamet ambek anuman lho. Wes saiki ndang ngomong opo jeto? Lah ya ngomong ambek sapa wong e lendi? Lho iki ya apa? Wong e durung digawe rene kok. Bali. Nek kulok bali. Sampeyan sing kulok gerer. Sampeyan iku kok bablas mawon kaya kelakere anyar ae. Wong e gak tapek krungu nek. Nek ngomong gak buanter gak krungu. Iki ajenge pijet. Kowe ta lah. Iki gak rebi biyen. Iki ngono dukun pijet terkenal aja sembrono kan. Ket pahing jes alham. Pahing dah. Ana apa? Niki ajine pijet. Niki ajine pijet. Oh, pira iki? Pira? Siji. Wong gak picek ngono jare picek. Ya Allah. Kok iso pijet iki? Niki ngoten ajenge pijet. Awak loro kabeh. Oh pijet kabeh. Oh pijet kabeh. Ndine tangan. Kula jane pijet. Oh pijet. Wong pijet jare pijet. Sing ngomong pijet kak sampean. Kula wau niku dikongkon golek tukang pijet. Sampai mriko-mriko kula niki. Lho kan iku ngongkon aku teng jak geger. Nek kon ngejak geger gak apa-apa maju gak sandek kono nduk kene wani aku. Kula niki dikongkon. Sampai kula golek mriko-mriko. Iya ayo nek ngejak metu ayo pas sampe gak wani aku mek kon. Lili kok paling geger. Ngawur kon. Mboten. Maksude iku gak ado-ado gak kono kene. Sing nduk kene apa nih? Pijete kene. Oh, pijete kene. Lah kula niki ajenge dipreseni trubus, ajenge dipreseni trubus, eling-eling sepatu kula niki pun elek, karep kula ajenge kula damel tumbas sepatu ngeten iki lho, Pak, karep kula. Lah kan ape ngepok aja mbek sepatu. Mbacok gak apa-apa aku. Napa kan mbek sepatu? Ajeng kula tumbasaken sepatu niki lho, Pak Tumriko. Gak usah gak landhep dik iki lho. Nek kon gak wani kok ngarep kok mburi. Maksudnya aku kena oleh persen juga itu buku sepatu. Oh iya, aku tak persen, iya. Aku penjublet di kamar ini. Kan jalan pasir sak kaos kaki ini tak tukok no. Langgin iku mau mulai sampean, aku lo tujak meriki. Oh. Meriki awak eloro kabeh padan cerkot. Lu kan apa dati pampir? Pampir. Awak ini aku lo padan cerkot gitu loh, Pak. Oh, jalan dicokot. Awai pating cerekot. Oh, pating cerekot. Wis bener nek kon pijet nang aku wis gak salah sasaran. Kon timbang pijet nang panti-panti pijet kuwi tambah loro kabeh. Wis mbayare larang. Lah niki mau takok ongkose pinten? Takok ongkose pinten? Ongkos. Kon apa dedang-dedenge? Niki lho takok ongkose pinten? Sampeyan niki njaluk pinten ngoten lho, Pak. Kon aja dedang-dedeng aku kok tak bacok dhewe. Aku dideting-deting kok ngono. Gara-gara awakmu iku. Tak perseni kon. Maksud aku ongkose pinten, ongkose piro, buruane piro? Oh, nomer-nomeran. Ana urutane dhewe-dhewe. Kok ora pengapesane nek tangan rumane iku no driji. Lah ketara wong kene iki gak krungu paling mbok kene sawetara. Kosok ana kabel ya. Nek pijet nang gonku iku gampang ae. Nggih. Nomer-nomeran, nomor. Nomor 1, nomor 2, nomor 3. Oh. Nek nomor 1 pinten? Nek nomor 1 mbayar iku 50.000. Ora arang rek. Lho, tasik ta. Tapi nganggo lengo. Oh, enten lengone. Lengone gak sembarang lengo. Lengo napa? Lengo ya faron. Oh, ya faron. Larang. Mari pijet di seko banyu panas. Panas. Terus sarapane soto. Mulih diterno numpak taksi. Ketemu nggih. Enak. Nomor 1. Nek nomor 2? Nomor 2 murah 35. Iya. Lengone napa? Lengo putih.
Bulu ngeputih. Nang awak anget. Nggih, mari ngono diseko mbiyen. Diseko banyu adem biasa. Oh nggih, sarapan napa? Sego pecel. Nem mantue mule ditumpakno becak ae. 35. Apa 35? Iya, gak apa Pak RT, nek nomor 3 pimpin. Eh? Nek jeneng nomor 3. Nomor 3 itu pijet biasa. Bayare pinten? Mek 20.000. Oh, 20.000. Iya. Ngangge lengan apa? Oh, nganggo. Lengan apa, Pak? Jelantah. Terus diseko? Gak, pemboten. Dikongkon kongkum. Oh, kongkum biasa. Kongkum biasa. Sarapane wau? Sego pecel. Gethuk. Oh. Gethuk pisan. Nomor 3 lho, Bos. Nomor 3 sarapan gethuk. Nek mantuk dijrongkokno. Eh nomor 2 ae numpak becak titik-titik gak apa-apa pembahan dijrongkokno. Nomor kali mau. Ngenyango gak apa-apa sing nomor 1 kena, 2 kena, 3 gak masalah. Nomor 1 kurang titik-titik mbono le. Eh? Nek nomor 1 kurang mbono le. Apa niku? Ongkose mrongos. Nomor 1 kurang-kurang saitik gak oleh. Oleh. Ah, oh rada banter. Oleh. Hei, nomor 1 net 30 gelem ah. Karena aja bengok-bengok lho ya, karena tak culuk lho kan. Repoti, engko nek lirih gak krungu nek banter engko sangkano geger. Kandhanono ngomong mbak aku aja bengok-bengok ngoplas sama aku budek aku. Ngomong sana budek kan gak iso ngandane kancamu ta. Hei, Cak Dun. Dun sapa? Iki gak Cak Dun aji. Dudu adike. Sida tak gak? Nggih, sida. Karo nek gak sida kok tak muleh. Nggih, sida sida sida. Sida wae. Sida wae nomor 2. Lajaran lagi. Terus. Kula anggen sampean kei komisi lho, Pak. Eh? Sampean kei komisi. Kan apa permisi nanti? Permisi. Komisi. Persen, persen. Apa? Persen. Oh, persen. Iya. Nggih, nggih, nggih. Tangan sing tengene ora aja iku terus ae. Montor nduk kono mang aman ta gak? Montor. Heeh. Montor sampean ta? Montor nduk kono kira-kira aman ta gak? Sampean wae mboten montor ta? Eh? Mboten montor ta? Gae. Lah kok takok aman ta? Lah ya bae anak wong parkir ya bapak bae aman. Ora nggowo montor takok montor. Lah aku mek aman. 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 Ya wis anu entenono nang depot Anda ya. Sampeyan kan mriko? Gak, ya mene kan wis tutup. Arep sampeyan pundi biasane? Ya engko tak siapno nduk kono. Dibetah mriki ta? Ya nang pojokan kono ae ya. Ya bapak cewek kono ae tuh. Pet gowo dhewe wong buruane larang. Kedarene. Lara apa? Non, larane. Mriki lho Pak, geger niku kok aku. Terus weteng niki rada mboten enak ngoten lho. Aku iki dukun pijet tapi gak kaya pijet wong-wong ngono iku. Nggih. Aku ronggone penyakit. Nggih. Secara refleksi dan meses. Nggih. Search meses. Oh. Oh, SMS iku. Masase. Masase. Aku nggunakno pijet spot masase. Nggih. Awak mbon tak mek iso anu lho, Pak. Eh? Gairah kurang. Oh. Aku ndongone pijet-pijet tuwe suwe. Nggih. Lenganane ku aku ya dipanggil dengane panti pijet Naga Mas. Oh. Mijet aku mijet. Nang napa? Ya ngarepe terminal ku ya mijet aku. Mbak. Jare pijet. Oh nggih. Dibuka. Ade dibuka barang. Dibuka, nek gak dibuka aku mijet ya apa? Oh nggih. Awak mboten takutan, Pak. Syukuran sumber penyakit iku manggone nduk kene. Oh. Iki sing diarani BB, no pusat PBB. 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 Pusat bau badan. Oh, manggone nduk kene. Mosok wak nek adus aja sabunan. Oh, ngoten ah. Tukokno tawas. Tawas cukup ditawas menghilangkan bau badan yang menyengat. Tapi kula mboten mambul kok masih ngoten kok lho. Ya. Nah. Ya. Lah
Kandak. Yen apa? Yen apa? Pisan gak mambu. Ping pindho gak mambu. Nggih. Ping telu lho kok iso merasuk. Tapi ra kroso. Weh. Pak, paling kula sing nulungi sampean. Dilane, Pak. Boyok ya apa boyok? Wah, mereka wameng. Napa? Kok endel-endelmu papat? Mboten ayang-ayang. Mangan, mangan, enak. Nggih, rada enak tapi jane weteng mboten apa enak, Pak. Nek bengi anu ta, kurang turu ya? Nggih. Melek terus ya? Nggih. Ngombe banyu sing akeh. Oh, ngoten ah. Ambek napas anu terkadang ngongsong, Pak. Boyok-boyok. Kewemeng. Mboten iso mlebet. Masa sih? Nggih, sae to, Pak. Ah. Wong sing enom lho. Nggih mboten iso, Pak. Tau tiba ta? Mboten. Jaja, Pak. Oh iso kene kok jare kok iso. Wong iso ngono lho. Mas. Maksud kula sing iso mboten tangan ngeten. Lho, wong aku mang tak kok tangan kok. Oh, lagi tapi sing niki sak sini iki lho Pak rodok kesel biyen. Oh. Tanganmu sing iki rodok nakal iki. Mestine iku iki, dudu iki. Nek ndelok petik ngendok iku iki. Kon iki, kualat kon. Oh, gara-garane kuwi. Lu mau. Enak. Pacarene. Ana pakune. Mosok bengi ngene iki ora kelon. Le, mut melu mau. Le, pakune gak ono petite celure tambal. Cendelae wetengmu kok gak enak mencurigakan. Waduh, napa, Pak? Kon iki kena tumor kon. Weh. Kabur ae mboten. Ndelok-ndelok. Wong dikongkon mangap sing diperiksa mot. Nek soboh ngono ya apa gorokane? Soboh serik, Pak. Serik, serik. Kenek ait kok niki. Weh. Sampeyan pun sembrono. Kula ruwa. Tak setelno gending-gending sing enak. Bayare murah. Nggih, nek kon rewel-rewel tambah tak bacok ndasmu kon. Nang turu.
Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Hei, kok dibaca no Yasin ni? Abis pasrah. Lah iya. Kalau niki waras pak. Pasrah no karo sing gawe urip. Nek dikek waras cek waras. Nek dikek amblas cek amblas. Boten boten. Pokoknya mau nanti di rumah ini mati kata ini. Berubah.
Thank you.